Sing ngetut kowe kuwi sapa wae? Macem-macem. Ana kopir. Terus ana gopleng. Ana percil barang ya ana. Balamu wong lur Jawa apa, Truk? Heeh. Kae wong aneh kae. Aneh piye? Jenenge cilik kok wonge gedhe. Ayo dhisik ki beda lakone kok, Gong. Niku. Ini bapak niku pengen bangun kayangan niku mboten bangun papan sing endah sing magrung-magrung mro mboten. Ning bapakmu kok sing derajate ming kono kawan sing derajate wong ngaceplik. Ibarate wong loro saudon telu sawupan kok kepengin bangun kayangan. Kuwi ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan. Tur yen tak aku krungu sing dadi aturmu mau, bapakmu menggalih bab perkara jiwa raganing para kawula sak negara Ngamarta ayem-ayem wae. Hatiku